kudune sampean isin. Nek gandeng sampean iku patih sing kondang rai gedhek nggih ta. Patih sing ora duwe isin dasare nuwun sewu. Telapukan sampean iku kaya telapukan munyuk nggih ta Mas. Monggo adane menungso ki nek telapukane ngono ki mesti bergudul gugu karepe dhewe. Oh alah nini sengguni. Ngestikno ki biyen tentrem bar klebon sampean kok malah kaya ngene dadine. Nganti dadi unen-unen ngendi nggon ngendi papan. Anggere klebon sengguni mesti ora tau tentrem. Ya desa, ya kutha, ya sekolahan barang kuwi nek ana sengkunine mesti ora tentrem. Lah kok bersih coba. Oh alah. Mbok ampun to man kudune sampean iku saya tuwa nyicil nyuda dosa. Pira bara kuwi nekunke ngibadahe, nyedake karo sing nyipta urip besok sewanci-wancine nyawa sampeyan dicabut ki ben gampang ora rekoso metune. Ngono kok meksa isih arep jaili wae. Jan wis budrek tenan lho gagah sampeyan iku. Gelut mawon kalih kula pripun, Go? Gelut kalih kula mawon pripun? Ing atase saya ana saya ini ora mari-mari. Wis. Wis ora usah tok undamana ku nek malah brebes mili kuwi malah kedusan. Bakune sapa sing sarujuk ayo budal wadine sing ora mung kari nyatet jenenge. Swatama wonten dawuh metu njaba. Perintah Wadya Bala Ngastina momor nyawiji kelawan Wadya Bala Pagaralun Paramadal Pasilan paman. Tansah nembah kang biniji Sang Swatama sigra medal undang Wadya Bala mangkung urung mahap kang para wadya anambe dawuhira tan wonten kang samya kantun amung nenggo bendhe bidal. Oh sempak sing ya para prajurit ketingal gilar-gilar lambahing para Wadya Bala.
Lengrana sing pamiyat rengganing para toya sri Cinawi sesotya manik Mawur sorot sumirat sirate mangilakan kita